ya api panas, maka syafaat ya Rasulullah, ya ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya ya Nabi, ya Nabi, laka kotak infaknya tetap keliling, sodak boy tetap berjalan, niki kangge efisien wekdal. Nanti seberapapun hasilnya akan dihitung dan diatasnamakan sodakoh dari warga masyarakat wonten inggene mindakan Kecamatan Taruk kangge pembangunan musola kita Nurul Hikmah. Derek nyatung barokah kali sodakohnya keluarga besar almarhumah Ibu Manisah sak putra putrine. Ngaten nggih? Ngaten nggih? Ikhlas nggih? Mudah-mudahan sedekah panjenengan in ah santum li alfusikum wong nandur sae mesti bakal panen sing sae. Hari ini jenengan sedekah arupi arto. Materan banawon Pak Haji ya Allah alhamdulillah niki bakul sop Betawi niki. Nggih pecining seketara sih wong Betawi. Ya matur nuwun Pak Haji ya Allah selasakan nang isor wicawong barangan Pak Haji matur nuwun. Matur sembah sewun, matur sembah sewun. Seberapapun hasilnya itu keikhlasan dari kita semua. Mudah-mudahan dadosaken amal jariah sing dadosaken kita kumpul teng swargane Gusti Allah sareng kali Kanjeng Nabi Allahumma. Allahumma. Sedekah hari ini bentuknya duit makai Gusti Allah balas gak mesti berupa duit Bu. Ana sing ngomong, jere sedako marak nasuke. Wong sedako ya kaya iki ora sedako ya kaya kiye nyatane. Salah. Sedako niku supados kita niki sugih nyatane badane sehat. Sugih mboten? Sugih. Sehate mawon wal afiah. Sugih mboten? Sugih. Duwe anak niku bonus rezeki. Sugih. Diparingi badan bisa ambekan, bisa aktivitas, bisa sholat. Niki maksude sedekah jenengan berupa duit diganti urip sing kanthi barokah. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Lanjut? Terus. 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 Sampai jam 5 sore? Ya. Masya Allah. Nek rampung pragade jam kangsal sonten, kira-kira mriki nek sholat ngasar mindah ke jam pinten? Setengah 6. Ya Allah. Jadi kebiasane wong mindak ke pesalakan kowe nek zuhur ke ngasar ke magriben. Ya Allah.
Jaminan cantik kok seprapat, berarti iki kudune wis mudune. Ibune ngucap iki mboten napa-napa ya sampe ora mbayari. Guyonan nggih Bu Kaji nggih. Shalawat Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken ciri-ciri orang yang wafatnya husnul khatimah ngeniku berkeringat teng pelipis kanan mriki. Dadi ketika sedo niku keringeten nang kening mriki nang dhuwur pelipis mriki. Nek kita sing isih urip niki anu keringeten kan anu dileweran kepanasan nggih Bu. Ngesuk. Sing husnul khatimah menurut Kanjeng Nabi ciri-cirinya adalah berkeringat teng pelipis mriki, teng gene kening, teng batuk mriki. Dan ciri-cirine sedo husnul khatimah madhepe sebelah nengen, mripate meremelik. Meremelik niku merem banget ora? Melek banget ya ora? Meremelik. Tutuke mesem. Kenapa sedonya begitu? Karena tengah lambunya ne alir ibadah, maka ketika sedo langsung digambarkan oleh Allah nikmati sorga. Jadi malah bareng sedo mati seneng. Mulanya tentang satu riwayat, salafus soleh orang alim ketika meninggal dunia bareng nyawane dicabut, nyawane ngucap alhamdulillah ya Allah karena ngulet. Kenapa? Seneng. Wis ora terikat dengan duniawi. Tapi kan beda dengan kita. Nyong mumpuni anggere ditawani mati siki be, kepingine ya aja. Leman turun payu rabi. Berarti kula niki tesih menungsa amatiran. Belum bisa disebut wong sing alimah karena nopo durung siap Bu. Berarti kita memang imane durung kuat. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan sakitnya wong sakaratul maut ketika dicabut nyawane, sakitnya niku bagaikan jeroan weteng dikoyak-koyak duri salah, rasane kaya dene weteng digergaji, bahkan rasane bagaikan daging diklebet. Itu kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Berarti sakitnya begitu luar biasa. Nah tapi kok wong sedo husnul khatimah pelipis sekeringeten tok, karena mungkin ngempet sakitnya sedih lah, jadi keringetan. Tapi mesem wajahnya cerah, madepe nengen mati nih kepenak. Salah satu ciri-ciri yang sedo husnul khatimah. Tapi ana wong mati, posisi sedo nih meripate mendelik, tutuke mangat, ilate melet-melet. Melet-melet. Nek melet-melet berarti orang mati. Ledaki sampean. Meripate mendelik, tutuke mangat, ilate mele. Kenapa posisine setu begitu? Karena tentunya isine maksiat nganti sekarat ora gelem tobat, bareng dicabut nyawane wis langsung meruh mulat-mulat ing geni neraka. Dadi matine kadang kaget dheweke. Apa maning wong ahli maksiat? Ahli maksiat nganti sekarat ora gelem tobat, wis diparingi urip, dhisik diparingi umur kok tetep wis gawe maksiat bae, berarti sengaja nggone mati-mati konyol. Nekat muni mati gue. Wis diparingi urip kok sengaja dielingna malah tetep gawe maksiat. Berarti kan gue nggone mlebu neraka otodidak. Malah jalur undangan. Diparingi urip kok, diparingi kesempatan umur ora gelem taubat. Maka ternyata setelah kita dipun pundut nyawane, kita niki jasad diusung tenggene alam kubur. Ketika jasad mayit jenazah dipetot teng alam kubur, setiap mayit bisik-bisik karo sing mikul. Cuma sing mikul orang ana sing krungu. Sing krungu niku hanya sejenis kewan. Kewan sapi, wedhus, ayam niku ngerti ketika jenazah diusung teng kuburan, asline jenazah kuwi bisik-bisik. Ana mayit ketika dikawa maring kubur dheweke bisik-bisik. Kang. Kang. Dan cepet ya Kang, aku ora sabar kepingin cepet ngalam kubur. Mereka kuburin nyawis didatik na sorga nang Gusti Allah. Tolong mandang cepet muni melaku. Dan banter muni melaku. Cepet ya Kang. Tapi rakrung niku sing mikul. Sing mikul niku mboten mirang. Sing antar takziah jenazah teng kubur pun ndak ada yang dengar.
yang dengar niku hanya sebangsa kewan. Kenapa kepingin cepet dikubur nang dunyane ahli ibadah kubur yang istidatik nang surga, masya Allah. Tapi nek wong sing aline maksiat nganti sekat ragam tobat mayite dikawah maring alam kubur sambat-sambat karo sing mikul kan kan aku rup dikawahnya nanti kan aku moh kan nangkang anak geni mulet-mulet aku ndang balik kunyak ngumakang aku moh. Tapi si mikul jan ora krungu. Sing krungu niku namung ayam, wedhus, sapi, hanya sebangsa kewan. Nah, bapak-bapak niki, ngisor wicawa, mesti sering meniteni dan menengeri. Anak mayit digawa teng kuburan, kok anak ayam nyeladang nang tengah dalan, mesti ayamnya terus melayu pating pretok. Mawi pating pretok muni-muni. Kenapa niku kira-kira ayamnya melayu, Pak? Wedi kepidek. Ramah kasih-kasih jam loro lewis prabat kalah kalah argumen cerewet di ayamnya mak rega kepidek duduk ayamnya wedi kepidek Mbah Sarni ayamnya melayu pating betok wedi mireng sambating mayit sing dipikul wedi kepidek makanya jenenge jenazah ketika diusung teng kuburan bareng wis digletak nang kuburan kita tugasnya ngapa? Apa mau sekedar diturunan diiring atok? Ternyata setelah kita mati nang alam kubur adalah tugasnya nunggu nganti tekane dina kiamat. Arane nunggu kan ana sing sedela ana sing suwe. Bu. Halo. Halo. Kita nang alam kubur kuwi nunggu tekane dina kiamat. Nek kiamate wis teka, gung lanjutna maring padang mahsyar. Nek kiamate durung teka, ya sing alam kubur ya sing kuburan. Tapi arane nunggu ana sing sedela, ana sing suwe, ya kan? Tergantung mood, tergantung suasana, tergantung keadaan. Nek suasane nyenengi walaupun suwe rasane sedela. Tapi nek suasana yang bebui, jelei, sedelak rasa suwe. Mulane ana nang alam kubur, mayit nunggu tekane dina kiamat, rasane sedelak. Persis kaya dene pengantin anyar. Nang alam kubure ahli ibadah, karena nang alam dunyane pun sholate ora ketinggalan, nang kubur ngenteni dina kiamat, rasane kaya pengantin anyar. Pengantin anyar, disalahkan mamur nemen ya na gedang ana sawo ora digawe nyelimur kepimin pula nyong lagi angel-angel mulai ceramah si dibantai kaya wis tau niki sekedar teori masalah dilakoni apa durung apa cerita mati kudu mati dingin. Apa cerita wong meteng kudu nyicipi babaran dingin ya kan ora Bu. Ki lagi cerita teori ya Allah ngel nemen sama karo wong pesalakan. Wong sing ahli ibadah nang alam kubur nunggu tekane dina kiamat ki rasane sedela. Kenapa? Karena nang dunyane ahli ibadah maka nggone nunggu tekane dina kiamat kaya berarti kan urung tak lakoni. Kaya dene pengantin anyar malam pertama nang jero kamar sewengi pat likur jam rasane kaya wolung jam rasane kaya limang jam nang kamar rasane kaya sekejap seklebat. Kenapa? Karena diasi karo kesenengan nane pengantin anyar entut dimambune nanas. Malam pertama rasane grogi nganti madung mules wetenge kepingin entut. Karena ketemu pengantin anyar, pengantin lanang kan isi nangger ngemtute sembarangan. Nangger ngemtute dikimput-kimput.
manise. Pengantin anyar nang jero kamar sengitek entut-entutan dirasani nikmat. Nanti jerek entut be mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin? Mbak Putri kepentuk nang kamar tit, kakine ngucap, bar mangan batang apa? Makin iki mangkat ngaji bareng. Pengantin bodol, Mbak Putri kesang dua tuh ya kakine ngucap, makane pecicilan. Waktu kudune wis tabrak bae iki pengantin lawas. Pengantin nanya sing wadon kesandung karpet, sing kesandung sing wadon sing shock sing lanang. Aduh deh, sing sakit undine. Wong sing sakit jempolnya sing delus-delus bokongnya. Mulane pengantin anyar sewengi tek nang jero kamar, rasane sedela karena apa? Dihiasi kesenengan. Pada karo nang alam kubur, sinang dunia ne ali ibadah, walaupun sampai ratusan ribu tahun, sampai triliunan tahun, nang alam kubur nunggu tekane dina kiamat, rasane sedela karena nopo dihiasi dengan nikmat. Tapi wong sing ali maksiat, nanti sekarat ora gelem tobat, nang alam kubur nunggu tekane dina kiamat, rasa penantian yang amat sangat panjang. Ibarat wong nyolong ayam kewenangan nang warga, dikebuki lapor nang polisi, nang penjara dihukum sedina rasane kaya setahun. Padahal nembe sedina, seminggu rasane kaya rong tahun. Sampai-sampai berbulan-bulan nang penjara, wis rasane kaya berabad-abad. Soalnya apa? Dihiasi dengan kesusahan. Dina-dina dihiasi dengan kesalahan. Sehingga nopo rasa penantian amat sangat panjang, padahal lembe sedela. Maka setelah kita nang alam barzah, kita bareng wis mati, diturona digletakna malaikat mungkar nakir rawuh. Malaikat mungkar nakir rawuh, ana mayit digawa maring kubur rengket. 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 Mungkar nakir kaget, subhanallah. Siapa kiye? Tening batuke mencorong padang banget ya. Ula wong tukang ngobor kodok. Tukang ngobor kodok kan batuke mencorong. Sebenarnya baterainya. Tapi orang nanti kesasar tekan jero kubur mulai-mulai kodok. Malaikat bongkar nakir kaget, masya Allah. Sebagai ini batuk mencorong padang temen ya. Kena ki batuk-batuk duwe tepak, tepake wudu, min afaril wudu, dan min afaril sujud. Ki batuk sing khusnuzon karo Gusti Allah. Orang duwe pikiran elek karo tanggane, wong sing alin jaga wudu, jaga sujudnya. Pantes nanti batuk mencorong padang banget. Wong ngendi ki e? Oh salah kan. Mindaka. Oh wong mindaka. Amin Allahumma. Amin. Diamini Bu. Walaupun jenengan wong kanang-kanang tapi kan sing ngundang kene wong mindaka. Ulangi-ulangi. Ki batuk mencorong padang banget. Batuke wong endi ki? Oh wong mindaka. Amin Allahumma. Amin. Ana maning mayit dipikul nyang kubur. Oke. Mungkin tekan dalam kubur malaikat mungkin nakir kaget maning subhanallah sebagai wacai padang wetengnya mencarung padang nemen ya kena ge mayit sing nang alam dunya ne ali sujud lan seneng puasa pantesan ki weteng mencorong ana weteng seneng puasa seneng sedekah wong endi iki. Oh, cilacan. Gentenan. Bisa mindakat terus ramuman-umani. Gentenan, gentenan. Awas persiapan. Enggak. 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 Sapa ki? Wajahe padang, wetenge padang, samparane kapal
boleh kandel tapi mencorong. Kena ge samparan-samparan sing seneng go nyambut gawe nang dalan sing bersih, nyambut gawe dalane halal toyib, nyambut gawe nang dalan sing diridoni Allah. Pantesan sukune mencorong padang banget. Wong ngendi ki e? Oh, mindakan. Kan gentenan no perjanjiane. Cuma kapale kandel ya ora gelem. Marane mumpuni yang kapale bersih, Bu. Kapal nggo dina-dina mangkat ngaji. Was. Gentenan maning, ulangi. Mikir ngendi mindaka? Namanya. Ya mindaka kan melune taruh. Anak maning mai tipikul nyang kubur rengke. Oke. Sapa ge? Paduke mencorong. Wetenge padang. Sikile ya padang. Tapi deneng tangane peteng dedet ya. Kena ke tangan seneng gonya kele kartu remi karo ceki. Wantes santane peteng dedet tangane ngendi ge? Nyong ngerti gentenan. Tapi emang gak ngerti dipikir. Masa tangan peteng dada tangannya mumpuni. Kita ngane nyong bu. Dina-dina gue salaman karo muslimat. Gue nampani amplop maning. Ngesuk tanganku nang akhirat paling mencorong. Peteng dada ngarani gue mumpuni Cilacap. Bareng kita nang alam barzah. Ditakoni karo malaikat. Ning walaupun kita ngapurane bu, bu, assalamualaikum. Kamis ana bocoran, pertakonan ngalam kubur. Bok nang alam dunia apalah kaya ngapa? Tapi ngesuk nang alam kubur sing jawab niku ya amal ibadah kulon jenengan. Wes main gampang niki, sekedap bu. Niki ngajine sampai jam kang sang sonten kan? Ya wes nyong ciki cara-carane apa-apa.